Toko sengkala tinakno marang rajaning keluarga. Gandeng bengi iki sing diantu-antu rawuhe Mbak Elisa, Mbak Tatin. Ayo kepareng di jenengake. Sepoti, Mas. Ya. Ayo disepoti. Wilujeng dalu Mbak Elisa matur nuwun rawuh panjenengan. Nggih, nderek gelo diwanuh gulang tepung. Lah diwanuh. Nggih. Menika. Lah diwanuh kuwi tegese tetepungan kenalan. Tetepungan nggih, kula dalem Elisa Orsarus Pak Dalang Ki Yoyo nggih. Elisa Oskarus. Elisa Orsarus Alaso. Alaso. Nggih. Saged nembih sakmenika saged kepanggih kalih panjenengan kula nderek belajar pokoke mengke wonten kirange nyuwun dipun beneraken ngaten nggih nuwun rawuhipun nggih mboten namung kula nika kalih mbak kula ingkang ayu dhewe sak jagat raya kok jagat raya nggih sugeng dalu Pak Dalang nggih sugeng dalu Mbak Tati nderek tepang kula asma jangkep kula Tatin Lestari Handayani. Mbak Tatin Lestari Handayani. Alias Tatin Titot. Titot. Nggih. Asli saking alamat lengkap. Kula saking Sentolo Kulon Progo. Sentolo Ngayogyakarta. Nggih. Panjenengan saking pundi? Kula saking mriki mawon. Oh mriki. Oh nggih. Mbah Rawa saking wetengen. Oh nggih, kok nembe sepindah menika nggih. Ketemu kalian panjenengan. Niku sing dikersake sedulur Pakopen ngoten kok. Oh, nggih. Nek donge kula niku sampun bola-bali panggih panjenengan. Nalika sepanten panjenengan nggih ditimbali supados rawuh wonten desa kula. Pundi, Pak? Brongkol. Oh, Brongkol. Nggih kondangi duren-duren Brongkol. Oh, nggih duren. Iya, aku juga ke sana. Ini sama Pak Gareng ini juga. Sopo ta iki jane?
Iki mau ora nepangke ra apa ya? Sapa? Ora kok piye-piye Ora langsung Piye? pret ngono. Ning endi-endi ning Jawa ki kan unggah-ungguh teh. Piye carane lagi ketemu pisan ya kalih Pak Dalang wong Pak Dalang pemimpinnya kok angel. Pret gitu. Itu tuh unggah-ungguh kita ya ketemu tepang tipung dulu sama Dalange ngono. Tepang tipung piye to? Tepang. Tepang-tepangan, Pak pitepangan. Karo aku. Wis kanca bendina. Kanca plek. Wis kanca. Kanca plek. Oh, Lek Dalange ya Jawa plek. ngomong Gandeng. Gandeng apa? Hmm. Gandeng apa? Aku karo kaki ibarate iki wis nemplek-plek. Oh, wis plek-plek. Nah iya, Oh. kayak Pak Yoyo. Ben pun kenal pinten-pinten Berongkol. tahun. Nah. Lah nganten. Pranoto kondang, pranoto cara kondang. Oh, nggih. Tanggapane ado-ado, mula ora tau Nggih. betul karo Mbak Tati karo sampean. Oh lah. Aduh, luar kota. Luar Aduh. kota Jawa. Ora, Ndi? ora Kalimantan ora. Kalimantan. Ado-ado tanggalane. Aduh tanggalane tegese iki arang-arang. Lho, tanggapane arang-arang. Tak kira luar kota Kalimantan, Sumatera apa Alah, Sulawesi. aku luar kota nang kene winyang-nyangane jan mepet. Ya bener, Luar kota. nek karo dalange plek wis kenal Plek. ya. Ning nek karo masyarakat kok ngerti tak takon. Niki gareng jenenge asli sinten ngertos mboten? Lek. Ngono gleleng wis Ah. Yuk, aku ki wong glodogang. Rata. Masa ora kenal karo ingsun. Kenal mboten, Bu? Nek Elisa kenal mboten, Bu? Nah. Nek Tatin? Nek gareng? Mak Cange, Piye? ngeten mawon. Piye? Apa? Ah, gandeng niki lak mung tekan Limbuang tok. Ngono. Kula mengke tak jedul ning gara-gara mawon ya. Oh, Lah ngono. ngapa? Lah ngapa? Wah, iki nang desaku ibarate. Desamu ngendi? Saya ngendi? Bu, ngendi? ngerti Gunung Kendali Sodo? Ora. Lah bapak karo ngene-ngene. Ah, iki nek Pak Polisi ora jujur rak bedil dhewe iki. Pak Polisi, ngerti Gunung Kendali Sodo? Ora. Eh, Lah ora ono sing reti lho. Pak Polisi, ngertos kali nyamat. Wah, ngerti. Malah kali nyamat ngerti. Kali nyawat ngerti. Kali nyamat ngerti ra? Ora reti. Ah, nek nggone Mbak Tati kuwi Pasar Kembang. Oh, Sarkem. Carane pasar Kembang ning kene. Apa ta wisata hati? Ora. Lah, Anggur. lah apa? Dodol makanan ngono kuwi. Kok makanan? Ya kadang pupu, kadang dodo. barang. Oh, dodol pitek. Pitek. Pesta kuliner. Oh, dodol ayam. Crispy. Oh, pitek crispy. Ah, kok dodol ayam. Lah pupu dodo Nah iya. kulino jajan ta? Ora. Upama dodol ngono regane pira nek ning kono ki? Ah, nek dodo ki nek mbung demek tok kuwi ya. Mah piye ta ki? Tuku kok demek ki piye Ngene to? lho, Iki kok wong jeneng pitek. tuku daging kuwi dimek nyemek ngene iki. Niki pinten, Bu? Ngono. Ya ora entuk jenenge dodol kok dimek. Lah kan ya entuk. Oh kok gedhi kok cilik ngono. Ayo wis ngemek. Kudu dibayar. Lah kuwi nek tuku jeruk kuwi oleh dimek-mek. Lah tuku ayam lho. Loh, ya entuk dimemek. Lah tenan amis. Ih, kok amis to? Lah nek demek Nek tuku jeruk ditemok. entuk. Dipilih sing Lah, gedhe apa apa kan sing ana cilik. kulite. Ah, tak tuku jerukmu entuk ra? Aku dodol jeruk padake. Tak dumu-dumuke iki. Kuwi Elisa sing bakul. Kak. Yang bakul niki saged sowan mriki wonten namine Bapak. Apa. Rasane ngomong, Pak. Rasane nesu-nesu to. Nek kon Pak Dalang. Niki ten desa pundi? Pak Kopen. Nah, gene Ah, ngerti. Pak Kopen. Nggih bener nggih. Nggih. Ngopo kowe wis reti Apa? aku rasa ngandani aku lah. Nangon pamflet ki bintang tamu Elisa Elisa Tatin. Tatin. Gareng ki ra ono lho. Teneh. Rano Kok iki dadi gambare. tekan kene iki. Ya Pak, Sapa? Pak. Panitiane sapa panitia? Sekretarise sapa? Sekretaris Mumantia. Remangsane aku digambar apa nang kene? Oh. Ketok iki gambar Apa? wajan.
Ngene, Mbak Tatin ngene. Mbak Tatin mau Mbak Elisa iki. Nuwun sewu iki diwaca iki. Sing nomor 8. Nomor 8. Rawuh rene iki nomor 8 iki ditung. Waca kuwi. Ana garenge ora kuwi. Nomor 8. Nomor 8. Ki Yoyo Sunaryo, Ki Pandu Adi Pranoto, Mbak Tatin, Mbak Elisa dan segenap grup karawitan. Ditereki sapa? Mati we. Apa? Garenge ra ana, Mbak. Boten. Lah iya. Lah kowe kok tekan kene iki sing ngakon sapa? Ngono lho. Aku dhewe iki ora ngerti ya, Bos. Iki urusane piye? Jajan. Bendarane sapa bendarane? Sapa? Bendarane sapa? Bendahara. Kuwi bendahara iki Pak Listiono karo Pak Sriwanto, Ya. Pak Juremi. Arep apa? Akeh men bendarane. Telu. Pokoknya kepada Pak Listiono sampai goro-goro jangan tidur dulu, oke? Lah apa? Lah arep ngapa? Lah keterangan aku piye? Lah sapa sing ngejak rene sapa? Jak sapa? Sing tanggung jawab ki sing Sapa? ngejak. Apa? Titipi panitia 20.000 kon bali saiki. Piye, Pak? Iki panitia. Oke. Oh, gareng kon bali saiki. Sia lho. Mas, sampean ki sia-sia tenan. Piye, lah kok iso ya? Margo kene iki aja sia-sia karo. Lah kok iso? Lah ngapa ta? Yakin karo wong glodogan ora ngerti lho. Reng? Ngene-ngene iki putu kethek. Lho, sing ngreso bae reksa Gunung Kendali sapa? Kendali Sodo ya, Anoman. Anoman. Begawan Eyang Anoman. Mayangkara. Ya to, Mayangkara. Wanara Seta. Nah. Wanara kethek setoke putih. Nah. Kethek putih. Oh, putu kethek iki. Jenenge Macem-macem. ketheki buntute nang mburi. Lah, kethek zaman modern tak kok ngarep. Apa ndi buntutmu ndi? Nyah. Kok ngarang. Edan Tatin yang ngurus buntut ya ngopo. Reng? Nun. Nah, timbangane disia-sia karo Mbak Elisa Mbak Tati. Do seneng-seneng bengi iki. Nggih, ngaturaken ngaturaken pamulipur, katur sederek-sederek. Nah, iki enek panyuwunan iki. Nuwun Napa, sewu napa, Mbak Tati adalah? Mbak Elisa. Nggih. Sih. Niki. Lah nggon amplop langsung Lah, itik-itik nggih. itik-itik Buka ngono. dhewe kono. Nah, Banter bisa kok Mbak sapa? Tatin. Nggih. Diwaca, diwaca Nggih. Mbak Tati. Iya, kok tak wacane. Assalamualaikum Pak Dalang. Oh, Nggih, Pak Dalang koknya. Oh. Pak Dalang tulisane. Ngono. Lho iki kana ana isine kok. Ning niku tulisane. Oh, Pak Dalang. Assalamualaikum Pak Dalang. Saking kru panitia bendahara RT 1 nyuwun lagu. Sepisan bawa dandang gula kanca tani kalih sinom parijata maju lancar lamunan sesideman bocah gunung. Wah, Nah, oke. jumbuh karo kahanan bengi iki nganake upacara sedekah dusun. Nggih. Jurung pandonga dhumateng para kadang petani Narasiswa. Nah, among tani men tetandurane juru-yuruyo subur uluwetune tigal matiga ya. Nggih. Mbak Tati nemu Mbak Alisa. Bawa dandang gula kanca tani. Bar Lah ngopo? Tak urus ya. Kak urus lah ngopo? Iki tak urus tenan iki. Dari Urusnya piye? bendahara Iki lak kagem Pak Dalang. Pak Dalang. Ini delok-delok. Oh, sik kagem Pak Dalang. Ya kagem Pak Dalang wis maca to. Ya. Njur kene mburi ana tulisane. Tulisan apa? Oh, niki kagem kanca-kanca pemusik kali penyanyi. Lho, nah Oh, kok kene. ngono. Nah, kelompoke kene. Aku masalah curiga karo sampean. Lah kok iso? Wis ora tau tanggapan ana duit apa ora ngelu wis sampean. Reng, Reng. Nah, Mongko nek gelem ngopeni barang sing kok ngono kuwi. nggih. Kuwi iki bali iki kancaku wingi stroke, Reng. Waduh, repot. Tenan stroke. Nah, ngono. Lah iki nek tak keke sampean aku tuku Rajakaya. Heeh. Apane? Iki. Lho lah iki tak nggo tuku apa wis sakarepku. Arep tuku sapi. Iya. Sapi Pomo sapi. Unine piye sapi? Sapi? Heeh. Wah, sapiku ra muni. Ora muni gek. Ah. Ora, sapiku ra muni wong sapiku gek gomen. Ora muni. Sapiku ra muni. Ora muni. Ora muni. Ora muni wong gek gomen. Sariawan sapine. Sapi ora muni. Ya, ra muni. Sariawan. Tak takon. Piye? Nah. Iki apa iki? Duit Piro? 100. Ah, wis ra iso kowe. Lah kok ora iso? Iki 400. Kok iso? Dalang nek ora tau kuliah. Oh, ngono. Iki piro? Iki 100. Nah, iki
Sing ndi? Iki lho 100. Iki 100, iki 100. Nah, Sing ora ketok, ora patek ketok iki 100. Ya 100. 300. 300. Nah iki iki. 100. Nah, piro? 400. Kene yo. Ngono. 400 kok 100. Oh ngono. Nah, Wah arep nguri iki. ora sida setruk. Yo, daturi siji mboko siji panyuwunan. Nggih. Sanak sedulur. Bawa kanca tani Mbak Elisa Dandang Gula. Paron karo Mbak Tatin. Dan suarane reng. Wah, Piyayi luar Jawa wis iso nyuwara. Tenan, Tembang suarane Jawa jos. kaya ngono. Luar Jawa iso nyuwara, lah iki wong kene ra iso nyuwara. Wong ndi mau Iki garing ki suarane apik Mbak Tatin. Lah iki ra metu suarane ndasel wong serak barang kok mangkat iki. Serak. Ngene lho. Apa? Wekku ki jane suarane apik. Nyatane wingi bojoku tak suarane njur lunga. Minggat. Ilir-ilir tandure sumilir. Kanca kang padha makarya Reng, kanca tani kang padha makarya tegese Kanca tani sing dong nyambut gawe. nyambut gawe pinter. Lanjut. Ti. Iki rumahsaku wong loro kaya wong purian to. Purik apa iki? Kaya wong gek ora akur ngono lho. Sing siji madhep ana siji. Lah aku kan tak kancani lho, iki kan Elisa dhewe ra apa-apa lah. Kamu konconya siapa? Lho banyak. Kamu mau? Enggak mau. Pede. Belum kok ditari. Wes aku tak dadi dalange gejer dalange kowe kene. Sinawang jering galeh Jengkoke apik dasar suarane harum. Parine Lemu ki apa tegese nek pari? Lemu ki ya gemuk-gemuk. Gemuk-gemuk, subur-subur. Subur-subur kok sing bawa. ora ngece njajal bawa dhewe kene. Maksude piye? Parine ki lemu-lemu ngono lho. Nek gering-gering ya kaya Lisa ngono kuwi. Lah nek jenengan apa? Aku ora lemu, ora gering. Terus Ya nek menungso ya banci no ora apa-apa lah wis. Angel meneh ngomong karo wong siji. katon subur nyenengke ati apa lagi kalis ing sambi kala iku banyu monku wit sihing Gusti kawula kanca tani yakti
saka guru negeri. Yuk Bareng. ayo bareng ngegongke. Apa? Ayo barengi, gareng. Napa? Ayo Kene kuwi. lho tengah. Tengah. Entek ki Iki bawa. jenenge pancuran Larian kapit pungkasan. sendang ngene. Dadi ngene ngene. Matke iki San. Rasah gleleng nggonmu ki muni apa ora iki dibuktikan sekarang. Muni. Yo, Napa? Anu. uga bentenge bangsa. Aku malah ngreget-ngregeti suaramu. Aduh. Meng muni suara kok nyeprat. Hujan. Wah, Ah. Iku pancen kena upas aku. Ya ben, wong kono wis mau mateni aku wae semprot wae. Iki San. Nyuwun banyu ning nggih wudu. Najis moga ladoh. Aku padake Golek. kire apa piye? Golek padasan. Padake kire apa najis muga ladoh. Lah iki le nyemprot iki nek setitik mono sak trek e. Kok gur muni suara kok juah. Lah mance tak lumpuke kok. Nek arek omongan iki dileksik idune. Nek weku ramang tak lek. Lah, Tak toke tak pepe tak dol. loh, Loh. itu apa? Weh. Kok le ngalah-alahi tawon? Aku sing ngalahake tawon iki lho. Lah tawon ki ilere madu iki didol iki Payu pira? payu sekitar 300-400 lah ilermu. Wah, nek ilerku ya ora payu wae. Lah gini Lho, ning tawon isih kalah karo aku. lah ngapa? Tawon nek ngentup mlendung pirang dina. Ya 2 dina 3 dina. Beda runtupku. Lah ngapa? Sangang sasi 10 dina. Pengen ditamtup. Ogah. Ah, aja. Kabeh arep dintupi anggere sing ketok apik arep dintupi. Dileksik Lali lho. idune. Weruh ta mau dahen weruh ta. Ora nyiprat ora. Tekan moto barang. Piok. Wih, piok. Iki Elisa. golek lebu, golek lebu. Yo, lanjut. Uga bentenging. Landi lanange ora ono suarane. Lah, cangkemku wis mangap lho ya. Lah mangap tok ndi? Ora krungu. Ora ono unine. Krungu. Unine ra ono. Ah, madheporono krungu. Meneh ya. Iya. Uga benteng. Suarane entek lewat intuisis dadi ilang. Zaman saiki Halus. zaman saiki lip sync. Lip sync. Iya. Lip sync ini ada yang suara cowok gitu sing makili. Lah Lah wis wedok iso. oh iso. Coba. Bangsa Yo. Buka celuk. Ya. Ayo, ayo. Ya, ya. No, no, no. Apa iki? Bakangen nano apa? Bundar-bundar. Walah senggaan saiki ono-ono wae Ya. ya. Mane karo lek tika iki Kata-katane. ngono kuwi. Hmm. Lek Ya dilanjut panyuwunan. Jen
mau napa? diaturake iki mau. Oh nika wonten enggal malih. Beda iki mau. Nah. Ini juga ada dari Bapak Rusmin Blater Kidul nom RT 02 RW 07 minta lagu Gubuk Asmara. Ya. Matur sembah nuwun tindihe kalih dasa ewu. Apa kuwi mau? Cetha ora, Reng? Sik gaweku dijikuk ya ora Dik. Ora ya. Iki Enak, enek nggih? panyunan maneh. Nah, Napa, Pak? Piye ta? iki. Masya Allah. Pripun Mas? Mas nek sambil kemangi. Oh iya. Saking sinten? Saking Pak sinten? Kok Pak wis 14. Oh. Pak Roes oh nggih. Iku gua ana panyuwunan nggih, Reng. Assalamualaikum Pak Dalang nggih, waalaikumsalam. Dari Ketua Ranting PDIP Nggih. Mbah Sidik Nggih. nyuwun lagu Selendang Biru Oke. versi Ndengdut. Oke. Nah, iki nyala. Santai mawon. Klumpuk kene. Lumpukno kono. Nah. Lumpukke, iki berarti lumpukke. Ya, ya. Namu mau ndi kok ora dilumpukke? Alah, Sing 20. Masa Allah Lah iya. totin. Nyambut gawe rame-rame kok ya diwol. Oh, ya. Wong iki mau ya ana sing 20 ya dilumpukke kok kono 20 arep dimplek. Mula mobilnya saiki rebon. Sapa? 20 itu peni masa. Kayak dundekku kok. Ya, Reng, siji mboko siji diaturake. Nggih. Mbak Tatin, Mbak Elisa. Monggo, Nggih. Mbak Elisa Mau kantun panyunan. milih mawon. Lamunan rumiyin nggih. Niki kalih monggo ada sinden-sinden yang Nggih. cantik juga bisa di ikut serta satu demi satu. Yang Nggih. pojok sendiri boleh kenalan dulu Mbak, siapa namanya? Ayo jumeneng sik nggak kenalan ya. Heeh. Engko darane ora ganggu. Kahunggo. Enggak. Awas aja cerak-cerak mbak kena. Gawa payung. Tidak ketelepokan. Sini, ya sini nggak apa-apa. Iya. Oh, nggih, nggih. Nggih. Cegalu. Nggih. Kuli mbok pucange, Nuwun sewu. Mbak Elisa, Nggih. Mbak Tati. Nuwun sewu kula punggel sak metawis. Nggih. Oh nggih. Menika sarening Pak Camat tumuli badhe enggal kundur menika nyuwun wekdal sak Oh, wetawis ngaten. minangka wakil saking panjenenganipun Bapak Bupati. Oh, ngaten. Oh nggih. Rasa kuwi dikeparengake. Monggo dumateng panjenenganipun Bapak Camat katuran minggah panggung sasana swasana kasumanggaken. Yo, Cok. Sepoti. Oe yo. Aela. Matur suwun berkah Pak Camat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Yang kami hormati sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, para alim, para ulama, tokoh masyarakat, ibu-ibu, sedaya ingkang sami rawuh, ingkang kula hormati Bapak Forkom Pincam, Pak Kapolsek dan jajarannya yang hadir pada malam hari ini, dan juga Bapak
dan Ramil dan jajarannya yang hadir pada malam hari ini juga. Tak lupa kepada Bapak Kepala Desa, khususnya di Desa Pakopen, Kecamatan Bandungan, dan juga teman-teman Kades yang hadir pada malam hari ini. Tak lupa kepada Bapak Dalang saking Brongkol, Celak, Ngajokarto. Ingkang kula hormati sesepuh dusun Pakopen Desa Bandungan ingkang sedaya rawuh tumpek blek wonten mriki minangka bersyukur tasakuran ing dalu punika. Ugi dumateng bintang tamu yang tak asing lagi, luar biasa. Ada dua, yang satu namanya Mbak Elisa, Mbak aja masih muda. Yang satunya TikTok. Tadi TikTok. Dan juga Mas Gereng yang suaranya katanya habis kelarisan apa habis karena ngelembur. Bapak Ibu sedaya ingkang sami rawuh, ingkang boten kula sebat setunggal napa setunggalipun, ugi ibu-ibu atau mbak, sinden, adik, dan sedaya ingkang kru dari wayang kulit pada malam hari ini. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi kholina alhamdulillahirabbil alamin. Bahasanya malam ini dalu menika kita sedaya pinaringan sehat walafiat tanpa kurang suatu apa. Amin. Karena sedaya nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Sholawat salam mugi kujuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun binjang yang umul kiamah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin ingkang kula hormati, sepindah kalau matur nyuwun gunging samudra pangarsami pilih Bapak Bupati Semarang, Bapak Haji Ngesti Nugraha. Mboten saged rawuh dalu punika amargi beliau masih tugas ing Jakarta. Nah, kalau wau kawula minangka PLT Camat Bandungan kapurih mewakili kanthi kintun salam wawasan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang selanjutnya nyun sewu bahasanya gaduh-gaduh. Kaula ing Bandungan nembe tanggal setunggal Mei kalau wingi amargi Bapak Camat Pak Muhammad Taufik Paripurno utawi pensiun. Pramila kawula ditugasi oleh Bapak Bupati untuk menjabat sementara. Kawula tepangaken tugas kula wonten Sumawana. Pramila nyuwun pangapunten menawi bahasane utawi wonten hal-hal ingkang kirang nyuwun pangapunten. Alhamdulillah wonten Bandungan didhawuhi oleh Pak Kadis Pakopen dalu punika dipun aturi rawuh. Sak perlu mamak bagio merti dusun Pakopen, Desa Pakopen, Kecamatan Bandungan. Yang sak mangke kita bersyukur mugi-mugi dusun Pakopen sedaya dipun paringi lancar, dipun paringi guyub, rukun, gemah ripah Allah jinawi. Andalu menika kita sedaya bersyukur ingkang sampun disampaikan dumateng Pak Dalang ugi Mas Gareng nika memangeti nguri-nguri budaya merti dusun bersyukur dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo warga sedaya ingkang wonten dusun Pakopen
saged jagi kebersamaan, kerukunan, kekompakan lan sedayonipun kersane lancar, mboten wonten alangan sedaya punapa. Lan pesen saking pemerintah ing sakmangke wulan Agustus wonten peringatan atau mengeti kemerdekaan. Monggo dipun lampahi kanthi sekeca guyub mengisi kemerdekaan. Ingkang kalih wulan November 2024 menika ugi wonten pesta demokrasi. Inggih punika pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Tengah, ugi bupati dan wakil bupati Semarang. Pramila sedaya warga masyarakat ingkang sampun kagungan hak pilih kersa ngginakaken hak pilihipun ing tanggal 17 November minjang nyukseskan pemilu kada ing serentak tahun 2024 menika. Pramila kawula suwun dumateng sedaya warga khususipun Dusun Duren nyun pangapunten, khususipun Dusun Pakopen, Desa Pakopen, Kecamatan Bandungan. Sedayanipun lan ugi warga masyarakat Kecamatan Bandungan sedaya. Pramila kula suwun supados guyub rukun ugi bersatu. Mekaten ingkang kawula aturaken mobilih anggen kawula matur kirang penggalih kula sedaya tasih badhe mirengaken ugi badhe menyakan warga Dusun Pakopen nika wayang kulit kanthi bintang tamu yang luar biasa. Yang satu dari Yogyakarta, yang satunya dari luar Jawa, tapi sudah di Jawa. Nak Mas Garing nu lor kali mriku. Mekaten ingkang kawula aturaken mbok bilih anggen kawula matur kirang anggrana panggalih panjenengan sami nyuwun wangguling pangsuwa pangsami. Ing angkwasana kawula akhiri wa biqla wa mutariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur suwun. Dawuh pangandikanipun Bapak Bapak Camat Camat menangka badan wakil saking Bapak Bupati Jenengan Bapak Bupati sing wis diaturke seni budaya iki tetep dilestarikan. Lestarike. Mun dilestarikan ya kudu nanggap ben tambah lestari. Ngaten. Nggih. Lho, bar Bapak Camat antur pangandikan niku saking banyake amplop do teko dhewe-dhewe. Alah. Berkah-berkah Bapak Camat niki. Oh lho, ngono kuwi loro. Monggo Tambah Mbak Elisa. iki pira? Telu. Diwaos riyen. Nggonmu pira sik terangane? Telu. Wah, ngono. Masa Kok ndak ilang siji to? teliti. Bener, teliti. Ingkang nomor setunggal saking de cotuik apa ya? Ah, Wah, wis. COUTIQUE. Cuantik family. Cuantik ngono ya. Utik. Cottage apa? Cuantik apa? Kote. Kote. Masawa kote to. Kotik family. Alah niku mbocong nganti momet. mumet. Ya, itu maksudku. Nomor setunggal Wirang kalih Lestari, 3 Handayani. Handayani. Lestari Handayani. Nomor 4 titrot ngono. Nomor 3 Lintang Asmara. Nggih, mengke dipun pinangkani. Dibuka. Rodokan ya iki sing kamu yang buka wis. Bagi tugas. Aku sik mbocok wis sik buka.
Iki dorunan apa ya? Kok gepokan ya? Ketoke kandel jebulane. 20. Urung mateng iki cek ijo. Nek wis mateng ki abang-abang ngono lho, Bu, Bu. Rada kecut ya. Ya mbok menawa nek ditotal dadi abang iki Oh, coba. jajal ya. 20, 40. Seket. Enem 70, 70, 80. Wah, ya heeh dadi abang iki mateng. Ning iki mau le dorunan mbok 10.000 ketoke iki. Ana sing 20 ana 1000 komplit. Niki saking sate Pak Min. Niki nggih request podang kuning. Nggih, Tindie. Sukoharjo. Tindie. Sate. Tindie apa warnane, Mbak? Biru erem. Biru, matur sembah nuwun Pak Min. Nggih, Nggih. nika podang kuning ngene. Wis. Wis ngene amu. Nah, iki tak waca. Sadurunge tak waca tak buka sik ana isine ora. Lah Nah. ngapa? Ngundharane aku nguntep. Nah, ana klumpuke. Nah, lumpuke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Tatin, Mbak Elisa, niki saking Ibu Ratni, Ibu Harti, nyun lagu Lintang Asmara. Iki sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nah, iki ana apa iki? Oh, ana. Biru-biru. Nek ora ana tulisane. Bisa rukun. Iki jebule amplope kleru, Mas. Oh, kleru. Iki sing ana tulisane malah ora ana duwite. Lah ora ana. Ngetarane aku ngundet iki. Nah, lak suwek sisan. Ora ana. Ora ana. Ning sing ora ana tulisane malah ana duwite. Nah. Buat Mbak Elisa, Mbak Tatin, Ya request wes nggo Mbak Elisa karo Mbak Tatin yo kene kok. Buat Mbak Elisa dan Mbak Tatin tolong dibacakan Pak Gareng aja. Oh. sekolah S2 ngasih 12 tahun kok ya wis. Buat Mbak Elisa. Malah muter-muter ngene to piye to Pak? Request lagu Rindu Tapi Jauh dari Mas Rudi Nurwanto RT 3. Oh, iki mau tindihe piro Mbak ana tulisan 500.000. 500.000. Di duwite mau sing buka kowe ta? Heh? Rut, Sing nyekel kene. Rut. Kanggo bukti kowe bayar 500.000 ora? Arep sirahe nang ngisor sampean. Dat ana apa ora? Iki lho 50 kilo. Masa Allah. Noleh Duh, glundung. Gareng bawen ki ora tau pernah jeneng nguntet niki. Cek ogah aku adoh kok tak kesemprot meneh aku. Jengkel lagi. Nggih ngenani pamundutan boko setunggal Ya, nggih. Nah, niki pinang sampun nyawiji menika Mbak Sinden. Namine sinten Pak? Risa Hapsari Mbak Elisa. Risa Hapsari, saking pundi? Dalem Dalem. Karanganyar. Waduh tenan. Lah kok iso tekan kene iki melu sapa? Melu bose. Sinten Mbak Tika? Nggih. Weh, nggih. Rumah sak wong loro kaya wong padu ngene. Yo ngene iki nek wong wedok ketemu wong wedok jenenge wong wedoke keturunan Hawa. Dadine wah ngono lho. Nek wong Ngomong terus nek lanang kan keturunan Nabi Adam. Nah, dadine mingkem. Dadi Lanang kan mingkem. ngomong, mingkem. Kemo. Kemo. Wekmu mok ngono mergo akeh kok sing Nek wong lanang ngomong siji tok. Dia menika milih, lagune ada banyak. Milih Gubuk Asmara ada, Podang Kuning ada, Wirang ada, Lintang Asmara ada, Lestari ada. Nggih, Lintang Asmara mawon. Lintang Asmara. Karo Pak Gareng. Ah, Gareng. butuh lenange. Cil. Nyambut gawe. Harpo Buat serak-serak. gawe, Ya serak-serak. Cil. Pak Gareng nyambut gawe. Iya. Kuwi turu galak kaya Elisa. Masya Allah. Bos rada dindeke Pes sithik suarane ngisor. enteke Alsa. Gamelane sepiro? Nadane. Kono pimpinan GL. Kuwi padha wae iki. Ayo sing bener to. Sing bener. Nek ora disentak ra. Wong ayu. Ah, cewek ta. Jeh.
bedil. Aku malah reokan iki lho. Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Oh lah ya. Susatro ning batenku. Tak kuat-kuat ki. Awong bagus. Angel ngono. Oh sik to, ancang-ancang. Ya mlayu ancang-ancang. Wong bagus antep narasawatimu tresnaku tulus raning kalbu. Aduh, kene padha. Padha serae. Mawes mamah kanca durung. Wes, malah mamah barang tak mamah. Eh. Mbak Risa. Lagune Iki Lintang gara-gara Asmara. Mbak Risa suaraku iso metu. Oh ngono. Mergo kencur. Hmm. Matur nuwun Mbak Risa. Nggih. Masya Allah. Monggo Mbak Elisa, Mbak Nggih. Tati. Nyanyake padha iki mau. Nyanyake padha iki mau. Oh ini Mbak Elisa. Karo aku. Lagune mau napa to, Pak? Lintang Asmara jarene sambel kemangi. Lintang Asmara sik karepaken. Sing dikarepake Nggih. Lintang Asmara ning Mbak Elisa karo aku Mutiara ya. Nggih mengke diaturaken melih. Aja sakniki Pak, mosok bar Lintang Asmara terus meneh. Pripun? Oh jaluke kali jenengan. Oh lah nggih mengke agak akhir kita ulang lagi, ndak menjemukan. Ya. Dikantos riyin Mbak Ya, Elisa. lamunan dulu ya, kasih Nggih. dulu ya. Nggih. Waduh ya. Berdua apa nambah? Dua. Wes kulino nonton TikTok wis ngono kae. Ibu, ya ampun, Weh, Jan. pasukan Kompak mereka ya. kabeh. Jajal meneh. Ibu. Coba kowe kayak ngono, oke, coba. Sayang. Coba kowe Bapak. Jajali kowe, jajali kowe. Aku ngene ta. Iya. Bapak apa ibu-ibu iki? Ya bapak-bapak ibu-ibu. Bapak-bapak. Oh kene, bapak-bapak. Hah, kowe ndi? Alah mung rong kecil ya. Ning kan suarane seru. Nah, beda karo aku. Nah iki. Pak polisi. Pak polisi yang meneng wae iki lho. Heran aku. Pak polisi mang bedil niki. Iki ki wargamu ya. Nah, mbak aku juga ora ngerti ya aku sapa. Oke, kita kasih lamunan. Mau tambah sinden apa kita berduaan? Tambah sinden ini ada yang cantik. Iki sinyal kuat, Mbak Tri. Ya Mbak Jesslyn. Mbak Jesslyn, Mbak Cati Mustika, lagi jenenge Jim Hone. Sopo? Lagi ning kene ana jenenge. Iki jenenge Jenenge Jim. Cebret. Ayo. Cebret. Tak ero Jim iki lho, tulisane Jim, Jim. Jim setan priprayangan. Jenengane James Hone. Jim Ya. Hone. Alah, garek meni cebret kok Jim Hone. Nggih. Setunggal mboko, setunggal dipun pinang. Ah, iki mau wis. Iki. Langsung dua. Langsung oke. Ya siji-siji. Akeh lho Siji-siji. permintaane akeh lho. Oh ya, siji-siji. Ya. Nah, ya Mbak Tri Rahayu. Iya. Asik.
salim sik. Kabare piye? Kok beda ya karo aku mang halo Alhamdulillah kakak. baik. Karo aku kok rada gendong. Piye, Mbak? Akhirnya sini. Anu Bang apa? Halo, Mbah. Piye, Mbah? Apa? Mbah yang ngendi? Gareng Mbah iki. Mbah Gareng kok ya? Gareng. Sebut ngono ora apa-apa Mbah Gareng Mbah. Lah ngapa wong wis mbah-mbah kok ya mesti ora ngakoni iki piye? Aku Ingat ki- umur. Saya cungkup dengkulmu ngono. Kuwi ireng lak mung topine nek dibuka. Apa? Apa nih? Mbah. Kene jenengan masang mriki mau dibuka karo Mbak Elisa. Aja ora semah. Ma. Engko tak rahasiane ketok. Mbak menawa ora dionceki. Mbak Tri, iki Nggih. panjenengan akeh. Nggih. Nggih sampean mang milih monggo. Ayo dipele. Tadi ada minta kerinduan juga ya, Pak. Udah tadi. Adalah Ya, jenengan ngantuk napa, Bang? boten. Mbok ngomong-ngomongan kalih kula enten lho kok meneng bae. Ya, ngene bae. Pripun? Jenengan Pripun, lenggah Pak? kene. Piye? Dadak Nah, piye? jak omong-omongan. Lah ngono Lenggah kene, lenggah kene. Ini lenggah kene. Wis cetha melek ngono Lenggah kuwi. iki, ya, omong-omongan. Kowe Meneng bae. ngerti bapakmu kaya ngono kuwi. Wis meneng bae. Tadi Lah opel mau ora dikon usul ya. Ayo. Ya sekono Mbak Tatin kesane ora Oleh lho, Pak Dalang. Awet mau Pak Dalang pun mendel mawon to, Oh, tak ngono. kira nek bubuk ngono lho. niku maringi kesempatan kangge bintang tamu. Ora ngono. Ngaten. Tak kira nek ngantuk. Ora. Ngantuk ya turoke matuk takoke. Piye kok ngantuk piye? Ngantuk dituroke. Nek ngantuk bubuk. Lah ya dituroke. Hah? Nek matuk takoke, nek ngadeg ge mlaku-mlaku. Ngono lho. Sekarang. Ngadeg kok ngomlaku-mlaku iki ya piye? Ya apa sampeyan mlaku ngesot ngono. Ngesot. Amin. Lah lagi Nah. apa-apa. Manamin. Apa lagune mau? Selendang biru. Oh, selendang biru. Ya. Kasih. Versi dungdatnya. Dundat. Dangdut. Baiklah, Bapak Ibu, Wah, tamu saya iki undangan. lembut. Saiki apa? Lah ono kuwi lho. Piye, Wak? Tepuk tangan, Kaget tepuk toh? tangan. Nah, bintang tamu ini kaget. Pada kesempatan malam hari ini akan kita tampilkan bintang tamu kita yang datang jauh dari kota. Kota mana? Kota Datang mana? jauh dari kota Jogja tuh. Heeh. Kota Gudeg. Mbak Tatin kira omahe nang Jogja ning pelosok. Sampeyan nyarke apa nyeritake to Lah ya sampeyan? nyeritake. Sapa sing muni pelosok ngono aku pinggir dalan. Oh, pikiran. Bersama New Papala. Pahala. Papala. Oh ya, pahala. Yuk, lanjut. Nah, Yuk. Mbak Tri suarane apik banget ya. Ki nek cara Jawa Timur iki kaya Puri Ratna. Wah, suarane los, Ya. bulet, bagus. Nah, disawer ya 10.000 ora apa-apa nduk nyanyi. Masa Allah. oh, ngono. Loh, Dumi. ini tuh harus ini kayak Ya, iki kok soalnya ngono. wonge akeh. Wong akeh, bidum. Tingkung lumpuke. Ini ki mau aku mau manut dawuhe sik ngisor. Oh. Kon nyawer nggih, Pak? Oh, disawer. Sawer Kuwi 10.000. lho, Lewu. ngono kuwi lho. Nggih. Aja mele. Nek wis wayahe malu nyanyi ya dijatah. Lah gitu. kamu Mbak Reza. Oh iya 10.000. Kan iki ana pecahan apa 5.000. Mau 5.000 pas 10.000, Pak? 10.000. Manut kok. Duman. Wong Adil. ana 20-an, Transparan ana 10-an, jenengan. ana 50-an kok cukup sing 5.000. Mungkin Apa domdel. masih Tuh, ada mati. permintaan lagu, monggo dipersilakan. Nggih. Masih ada. Apa? Saiki Mbak Jesslyn. Ada Wirang, ada Lestari. Bubuk Asmara. Bubuk Asmoro. Bubuk Asmoro. Oh, ini ada Saki baru. Mana kok. Ono Lho. kertas kaya manak. Mbak Elisa, walah iki jatahku iki. Dari titip lagu dari Pak Sungadi, nyuwun Roro Jonggrang, Mbak Elisa pokoknya nyanyi. Oke, beres. ya. 50.000 karo 10.000, sing duweti 10.000, Mbak Elisa 50.000. Matur nuwun, Pak. Wong akeh. Lagune apa, Mbak Elisa? Roro Roro Jonggrang. Jonggrang.
Sinten sing ajeng anu dueti? Wonten mboten? Mboten? Gareng. Berarti sing 10.000 nggih gareng. Ikhlas, ikhlas, Bu. Ya. Ya, dueti lho Reng. wis di DP. Ya. Simpen saiki ya jenenge berkah ki dhewe-dhewe. Kampani. Kapan lah sugih to ya aku ya. Ya. Rara Jonggrang. Bandung Bandoso. Bandung Bondowoso. Ora Bandung Bandoso. Kowe sing ngangkat. Ya, duetin dong Bandung. Lagune Rara Jonggrang. Nggih. Fragmen sik ya tambahi 400.000. Kapan rampungnya fragmen barang? 50.000 ora 10.000 ya lagu tok. Mangga-mangga Rara Jonggrang. Yuk, Jenggrang. musik masih. Aye. Ayo. Rara Jonggrang kali Pak Garing. Awe, Pak Sugeng. Sugeti kan Yo. Ya, ya. Asik. Ayo lah. Yen aku nembang asmaran waspada prajuritmu kalah barang mula kowe dadi wanita kaya Aja Bandung kowe aja kumelungko. Iki nganggo kuturung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kumala. Kang wis seto ana ing wong.
duetku. Sekarang ya nek ra duet Roro Jonggrang ra dadi. Iki jatahku, iki mau jatahku ning buat kamu ya. Oh, ngono. Iki nggo pokoknya tukon bobok, tukon pilih, selaris. Tekan kene kok liwat. Tekan kene. Wedi aku. Daerah Kecamatan Liwati. Iki kanggo aku. Heeh, tenan. Itu jatah Elisa lho tulisane. Ora datek kene. Ora, kuwi khusus nggo kanca duete kok. Iki sing wul ya wul. Nah, Iki ana lagu meneh. apa meneh? Arisano Panyunan. Sampai Oh, Pak kanca Tatin, no? pinalak wae. Oh iya. Gentenan no. Enggak tatin. Sampeyan kan dekem kaya ngremi apa wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari kru Raja Bunga Anggrek. Mbak Sulimi kalian Bu Siti nyun lagu lali janjine. Nah, monggo mang buka ora ana terusane kanggo Tatin masalahe. 100.000. Oke. Terima kasih menika Mbak Sulimi, Bu Siti. Nggih. Nah, Sulimi apa Sulamin nih? Nggih, Sulamin sing ngendang niku lho, Pak Sulamin. Bas, nek kira-kira iki tak Iya. waca pola. Piye? Buat Mas Gareng yang tidak terkenal, Oh. Ngono. Kata-katane. Terus, semoga sehat selalu, amin. amin. Dan selamat ulang tahun. Sing ulang tahun iki sapa? Lah kuwi sapa? Iki sapa ta iki sing gawe iki? Aku tanda tangane sapa atas namane? Pak Baklun. Oh. Iki jebule pimpinane GL sing nulis iki. Oh. Mula kok nyawere ewon. Rapopo ya. Jebule sing kuwi lho. Bojone dikae lho. Terus menika menanganin Kang Pundi, menika tesih wonten Gubuk Asmara, Nggih. tesih Gubuk wonten Lali Asmara. Janjine, tesih wonten Rindu Tapi Jauh. Di Iya. antara niku. Nggih. Tatin nggih. Pundi, Bu? Lali Lali Janjine. Janjine. Oh, nggih. Garap Coro Wetanan. Siap. Ayo Mbak Jaslin ya, karo aku ya. Ah. Dibantu. Ben roto, ben oleh 10.000. Lumayan. Monggo kanca lali janjine. Piye ngopo? Ora Ora no. Ya, wis. Lali. Masa Allah, ana sawerane. Oh kelingan. Masa Allah nya wong loro 20. Nya wong loro 20. Pemusik Ya, ya. bagian. Nah, wis. Alah sing penting bukane ngerti ngono lak wis. Apa tuh kuwi? Kok malah Dandan-dandan ki engko palu. Iya. Ya, ya. Pena risi. Ya, ya, ya. Asik. Rese pena. Saya. Mana anak kambing saya? Hei, ah. Hei, yeah.
penak penak risi Hatiku asik penak penak risi ah jo ah boyo boyo ja risi risi penak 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 risi oh ah mana di mana anak ating saya ya oh ah boyo boyo ja risi risi penak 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 risi oh ya oh ya oh ah oh ya oh ah boyo boyo ja sila luar biasa. Sing do senggak yo kompak. Napa, Pak? Napa meleh, Pak? Nggih. Apa, Mas? Mbak Tatin. Apa? Wis kuwi ya. Oh ya. Tak rampungne iki sik ya, Mas, kurang sak trit ya. ya kurang sak apa Mbak Kurang Tati sak nil. saknil saknil Alah iya heeh. Jancane kowe Dah. ning ngendi? oh ah ya ya oh ya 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 oh ya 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 oh ya ya oh yuk ya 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 Terima kasih Mbak Jesslyn. Lali Ini ada janjine. layang lagi Mbak Jesslyn kayak 10.000 seknya. ya oh do madil Jeneng cah sekolah ki saune aja akeh. Hmm. 10 cukup. Titip lagu Capek Gunung Mbak Tatin goyang minul. Hah? dah Maksudnya piye goyang minul? Lah tahu goyang minul, Bro. Dari Pak Yateman. Oh, nggih. Endi Pak? Pak Yateman mana? Panjenengan to, Pak? Kula tileke riyen nggih niki pinten nggih? Alah 20.000 Pak kok nanggung temen to, Pak? Mbok digenepi 100 ngono. Kono kowe wis ngerti, sing 50 ki Mbak Tatin, sing 10.000 ki penyanyi. Ngono. Jeneng menika Capek Gunung. Sakniki berarti niki lintang asmara pun. Apa iki lali janjine wis. pilih sing wis diaturke Lamunan wis. Wis. Selendang biru wis. Wis. Gubuk asmara dereng. Kodang kuning dereng, Dereng. rindu tapi jauh dereng. Mbah. oh. Saiki ayam nembang meneh ora? 10.000 lumayan lho, Sa. Eli saya 10.000. Yalah, Ora. aku 5.000. Hmm. Lagune napa? Apa remen? Capek gunung nggih? Nggih, ngangge bawon apa langsung?
Bawa sak jenglengan 5.000. Urunan lho. Saben bayi nyawang konang. Yen memaji. Murah kok iki. Murah bae. Ya berarti sekitar 5 ping 5. Selawe ya. Kok 6 ping 6. Sing jenggleng sinten? Sing jenggleng sinten? Gareng. Lumayan lho reng 5.000 ping. Sing ngetuk 5.000 kono aku sing kon digilek. Endi rono? Lah kok ping 5 mau. Ya siap. Lah sing kompak ya mensu. Ya. Saben bengi nyawa konang. Lah apa sih ketok 2.000? Namatke sekolahku sik. Ya 1.000. Ben kompak. Oh, sak jenglengan 1.000. Oh. Ben kompak. Bisa. Oh. Aja kecepatan to men. Nah kecepatan ya malah temen metu. Yen memajian urang hamong karo janur kuning. Ho ya, ho ya, ho ya. Hae, hae, hae. Ho ya, ho ya, ho ya. Opak gedek sodok, opak gedek sodok, gedek sodok. Sarimen pergi ke pasar. Opak gedek sodok, opak gedek sodok. Sarimen pergi mandi. Sarimen mumbul-mumbul. Sarimen kukur-kukur. Oh alah men. Kono barang. Aja kok konoan. Pinten Bu? 1.000. Loh, rapas kok ya. Lek kukur-kukur mau rapas gone. 1.000. Ya, sekarang ya kurang pas ya 1.000 nyicil. Nyicil ayam. Kembang wae Pas. Metu ta, ngono kuwi lho nek rezeki iki ora kemana. Bas. Ono wae. Nggih. Tatin kena dhewe. Hei dhewe. Rasa motong gitu aja, nggak apa-apa sini Bu tak tampani. Tatin. Oh, alah aku toh. Tintin. Tintin. Peka toh Tin. Kagem kula. Izin terima kasih Ibu. Mugi berkah barokah Ibu. Alah. Oh jenengan sing ada warung to. Kula kerupuk mawon. Sawerane kerupuk-kerupuk man mboten kerupuk mawon. napa-napa. Nggih. Nah, asik. Matur nuwun. Mayan. Ayan. Seminggu awet kuwi sawerane. Go seminggu. Sarimen makan kerupuk. Sarimen makan kerupuk. Iyo. Ayo. Ayo. Pendeperi punya pengagungan. Konco anu mek bareng. Sarimen kebelet. Apa iki? Armadi. Ora sak gon-gon. Konco nang kono nangkring nang kono. Muncrat meneh. Sarimen kebelet. Ya Allah kok ya manut ya.
totalitas yo ngene iki lho menghargai Pak Gareng iki seniman luar biasa. Luar biasa. Kon garuk-garuk ya garuk-garuk. Kon mangan kerupuk ya mangan kerupuk lho. Didom ya. Lumayan. Saweran kerupuk malah rata kok, Bu. Malah entuk kabeh kok. Iya kone entuk. Bener. Engko kira-kira nek anu sawerane kecap kok uyah ngono awet sesasi Bu, lumayan. Nggih, salajenge niki tak wacake riyen nggih. Ya. Buat Mbak Tatin request lagu Jambu Alas. Jambu Alas. Dari Edi dan Endang. Oh nggih, matur sembah nuwun menika kula buka. Sik kok dilem. 100.000. Ngopo mripate? Delokan Sang. Ya bener Gareng ki matane PC ya bener. Rasa kaya Amin. nadine tutup bar. Ya bener Gareng ki matane PC sikile tekle ngene. Iki kacamata tembus. Kacamata tembus. Oh, kacamata tembus apa? Nah, aku iki mau diluan apa ngerti aku. Apa deselen sapa? Nggon aku warnane apa coba? Sing sapa sing dhuwur? Sing dhuwur. Ah, Apa? sing dhuwur ki coklat. Salah, sok tau. Lah percaya dhewe, Ora. Wingi coklat janane wis tak beklin saiki wis putih. Ngetel dangkal mau coklat. Iya, sabar siji-siji lho ditambahi ki lho, tambahi. Ndi? Tambahi piro? Alah, Iki gek limbukan tekan jam piro iki akeh telu. Kune tambah terus. Kowe limbukan tekan jam 3. Yo, halah. Laris. Laris. Ayo Tambahne ke. Nah, dipercepat biar semuanya ya main keturutan kabeh. Kanggo Mbak Elisa. Aku piro? 10.000. 10.000. 10.000 ya lumayan. Bu, niki jolke kecap, Bu. Lumayan kok nek kecap iso ngorong minggu aku. Cah kos sih ngono modale sego kecap kerupuk wis. Ya. Heran. Panas udan. Yo. Janjine kepiye Aja ngeso-eso, aja mepet-mepet. Iya ora. Nasudan. Otan panas. Leng. Capek rupamu. Capek. Genang. Kok sepi? Yo. Jajali sing muni aku. Yo pentuk lak muni ngono. Nek Tatin kok sepi. Yo kan wong iki wibawane dhewe-dhewe. Aku cilik wibawane ya cilik. Kan nek kowe gedhe wibawane gedhe. Gede. Yo, Nadian. Nadyan wadon sarta Rasulullah kumandang suarane. Apa setyane kelakon Ino mane banyu
kampung. Wah. Iya. Jaret wis menang keturutan sing dikandang. Ya. Langsung mlebu podang kuning ya. Sekar bisa nyawa gunung desa dadi raja. Ora krasan luyuran anggele sing tak sayang mubang mindaranggon ku goleki rasa esok awan nganti Ya. tambah manis ibu bunga yen nganti nyanding sliramu Moyo andutut ati kebrana siap-siap gubuk asmara kanca-kanca ya gubuke sisan gubuknya
Catetan toh. Catetan. Ya catetan. Catetan sajroning ati. Tatan luntur saya merak. Sekaligus. Ya, medle. Cek utang. Utang. Jambu alas. Kerja kowe. Kerja. Kerja Mas Gareng. Ora apa-apa, ya Bos. Ya, iya. Ah, cerita itu singkat gampang. Lagu penutupan Jambu alas nggih. Nggih. Kok linggo ngapa sah? Penutupan ayo. Ayo ndang iki sisik malu ya ora ketong joget-joget ora apa-apa entek-entek 10.000 ya. Ki jambu alas kari dhewe ki, Nang. Ya. Bojomu tak silihe sesuk-esuk tak balekke. Bacok tenan. Bojo padake arit disileh-sileh. Mang arep milih bojomu. Wah, bocok wayu lho tenan. Wah, Ayune piye? tenan. Badar ah. Oh, no wong mebuk nang kono. Yo. Kelingan manis asam. Woyo woyo. Iki jenenge ra sinkron ngene iki. Lah Apa? apa? Kok iso? Lah kok wong papat mung simpanding batin kalau saya tidak dikawin. Kita Lah aku mau nyanyi karo Lisa Pirembel lagu jenengan meneng lha saiki jole. gawe nyenggaki cacah kowe mau mikir. Mula aku meneng. Alah. Ancene lagune ngono, terima-terima to Reng. Iya ya to reng. Garempong. Karimpung sapa sing muni karimpung. Lek Tika. Yo. Bisa tak jiko cerewet lho. Ndang tokno. Apane? Suaramu lho. Tak kira nek. Urung kuwi wis ra iso metu. Wis. Sayange wis duwe bojo. Bangke aku bebajo. Rajane. Ate.
Piye? tak dikeroyok wedokan papat sampean. Kowe. Piye rasane? Rasane pera iku amburadul. Malah apik bagus saiki lho timbang mau ya Allah. Bagusnya kok kaya ngene to, Jan. Alah. Wis ganteng nek ngono Bagus. Kayak ngono lho, gumun aku. kaya bokong kethek. Kayak apa? Bokong kethek. Aku buruke. Kayak boneka. Nangis sayang. Halo. Alah. Ngopo? Ah. Ngapa lagi? Hei. Ah. Eh, Kene. gak aku ngono Nah, iki. iki tobruknya banyu biru. Iki lho. Mas, sampean kok Kowe ngawas. Malah menek tekan kono. aku tak karo Pak Jalang wae, Pak. Ngene. Oke. Ayo dintek. Lanjut. Sayange wis duwe bojo. Aku wis pacut tresno. Ya. Rasane ati. Yen aku arah aku melu. Lagu Nggih Jabu menika Alas. sampun. Nggih, Mbok minangkani pilih dereng panyuwunan. sing dipun pinangkani mangke wonten ing gara-gara nggih. Wonten, nggih. Menika Matur nuwun, Mbak garenge Elisa, Mbak sampun Tatin. mboten kiat ajeng semaput. Ora iso, tetep cek kuat. Duweti sepirang-pirang. Ah, sing lakuati sampean kuwi ya. Ora ya. Menika Wanine keroyokan no. Pokoke niki kathah kirange kula nyuwun pangapunten ingkang kathah para sederek wonten mriki ngapunten niki wau namung gegojekan semoto. Nggih. Nggih. Nambah gojekan kekadangan. kemawon kok Nggih. semoto. Moto arep dinggo bumboni gareng. Mbak Tatin, Cek. Gareng, Mbak Elisa, kripik gedang, kripik telo sithik adang waton warata, lakone isih sawetara rada. Nggih. Nah, lakone men kecekel padha ngasuh sarira sawetara. Nah, Mugi-mugi Gareng lancar. ku men diteruske adi-adi gitu. Oh nggih niki Pak Gareng nggih sampun. Gareng bro, tekan sesuk bongkar telatak barang Gareng iki. Nggih. Nggih, mugi-mugi Gareng. benjang saged pinanggih malih Nggih. sedaya pinaringan sehat, ayam tentrem rezeki ingkang Amin. berkah barokah. Amin, Amin. panjenengan. Nggih. Ya. Reng, lungguh sawetara, aku sak kanca arep neruske nggone Nggih. rumahku. Siap. Ya nduk, enggal dibacutke lakune mundhak nampa duka saka ngersaning Sang Nata Prabu. Ayo yo.